Bodo ya. Bodo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki mau piye le? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kok serius? Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum. Aduh. Assolatu wassalamu ala asrofil ambia. Ambia endi? Ya ora ngarah ambia wong ning kene ra ono pari anane segara. Kok kon ambia. Iki piye lah? Gur glimbur. Kenapa? Peku berarti alah bener nek kumpulan dukun. Kumpulan kaya aku ngene kumpulan moden kependem iku. Kok moden kependem piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sasine Syekh Bodo ya, Mas. Heeh. Kowe karo aku mewakili kru Grida Muda. Betul. Ngaturaken minal konidin wal bodreksin. Minal aizin wal faizin. Alah anak mbe mau warai. Lho, kowe ku ngomong ngono. Lah iya. Minal konidin wal bodreksin. Aduh. Rene C mengarep C. Lambene mau njaluk di sekolah noneh. Ana apa? Minal aizin wal faizin. Rungokno. Lah iya. Minal konidin wal bodreksin. Mau apa mau? Minal aizin wal faizin. Minal aizin wal bodreksin. Minal aizin wal faizin. Mohon mangap. Mangap udelem kono. Maaf. Udune. Mohon maaf. Iya ya padha-padha tak ngapura. Wis apik ana kok kosong. Ngene lho mbur klimbur. Apa? Minal aizin wal faizin. Mohon mangap. Mohon maaf. Iya tak sepura budek ngono. Iki piye cah? Kowe bener nek ra tau badan Pak Am. Ora tau badan piye leh? Kowe wis bodo karo Pak Am. Lho, ya urung. Wah iya. Ya wis ambur. Alah wis sapane Bapak Mang lho alok karo aku. Alok piye? Duwe anak lanang kok karo wong tuwa ora gelem bodo. Kowe kuwi iso ta ora? Ya ora iso, Mbur. Alah bener nek sekolahan Muhammadiyah. Lho, kowe ku aja ngremehno Muhammadiyah lho. Wis ngremehno sapa? Lho, Muhammadiyah iku tekun-tekune Muhammadiyah. Lah niku nek sing mlebu terus. Heeh. Lah kowe nek ngantuk turu ra mlebu. Ora buka wadine. Alah. Wadike ngene iki. Wah nek ngono, Bapak mau lho sambat. Sambat piye? Mulane bodo karo wong tuwa. Iya. Kowe iso apa ora? Lho, yo iso ning iso tapi urung 100%, Bur. Lho, 100% kaya HP. Maksudnya yo warai aku ah. Alah, jabang bayi aja kaget. Kene lho. Hah? Jabang bayi ku kene. Metune kene wong ngamuk. Kene. Kowe njaluk warah. Jaluk warah. Umpamane aku bapakmu, Aku anake. kowe njaluk ngapuraku. Iya, Kon marai. kon marai. Iya, tak warai, Cung, nek anjene kowe urung iso. Heeh. Kok kono? Nek marai sing apik lho. Iya, ya. Aku kon ndi? Hah? Kon ndi? Kok goro kono lho nyemplung gen modar. Kok ana suwi ku Darah senengane kok kono piye? Umume bocah iku ndarame marame wong tuwa ndak uluk salam sing apik. Oke, Bos, siap. Totok-totok. Heeh. Bodoh kok ora tau ora iso njok warah iku jane. Halo. Lho iki ku anak apa bajingan? Lho karo wong tuwa halo. Piye leh? Umume dak dodok-dodok kau lho salam umume wong tuwa. Lah aku ra wis apik. Kudu mlebu kok lawang. Apik nemoni bapake ra wis apik. Iya. Lah yo halo. Iki Pak Am lho, Cong. Lah kudune Manggep kanca nekeran piye? kudune piye, Pak? Dodok-dodok sing apik, kula nuwun ngono. Totok sing apik. Heeh. Kula nuwun. Monggo. Sinten niku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Modar Allahno. Monggo sinten niku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Lah, sapa iki? Kula, Pak. Putrane jenengan. Wah, rada blereng Bapak, Cong. Heeh. Iki sapa? Damar, Pak. Alah Damar. Nggih.
mlebu sakanane dipangan. Nggih pamit Pak. Nggih. Sakanane ya cung wong ning jero ana sembarang dengah. Nggih. Heeh. Sakanane dipangan kabeh. Sing ati-ati oleh mangan. Apa-apa ya panganan kono. Mengki mbokmu ya jangan niku mau kok Kula iso. nuwun. Monggo sinten? Kula Pak. Sapa e kok? Damar Pak. Damar. Mlebu. Mangan sakanane dipangan ya. Nggih amit. Ana lontong barang ning kono sate serepeh ana, Jong. Pangane nggo mundak rono sing mangan. Wong kok iso mangan ning guri agih. Karek mangani kok. Kula nuwun. Monggo. Kula Pak. Sinten? Damar. Kacung. Lawangmu piro lawangmu? Begini. Lah kok ana kula nuwun kon mlebu jajan akeh. Kula nuwun mlebu jajan akeh. Sing ora tata dak kowe ya. Lah kok iso? Umume tak nek mlebu mangan lapa tek mubeng barang. Aku ora roh. Salah. Orang tamu nem ndi ora roh. Iki mangke golek sego. Golek sego weteng Rene nusu. uluk salam karo wong tuwa badan. Heeh. Assalamualaikum. Monggo. Nggih. Nggih, Pak. Iya. Linggih. Ki piye lah? Karo wong tuane ora ngomong malah cengar-cengir. Aku ora iso kok. Nek wis madhep karo bapak, Heeh. langsung nguluk salam ngene tangane. Tang bolong. Alah. Kono Kaya padha ae ana nek jempolan sing mok saut. Umume dak uluk tangan sing apik. nggih. Ah. Langsung muni tak warai ya. Heeh. Pak, njaluk sepura. Dina riyaya iki, bodho iki aku anakmu lanang njaluk sepura, Pak. Dosamene akeh. Ya. Lho, kok kowe sing yo lah apa? Lah piye? Kowe ngomong ngono. Ya. Pak, anakmu lanang iki aku nek duwe salah sak akeh-akehe, sak luput-lupute aku njaluk pangapura ya, Pak. Iya, Cung, padha-padha wong tuwa mono akeh rambute. Aduh. Kok akeh rambute piye? Iku lho. Akeh lupute. Iya ngono, Lah iya, maksude. kowe ora iso dadi bapak kowe iku. Lah Kono. galake bocah iki. Lho. Aku mau kon apa? Kowe bapake? Iya. Aku anake. Anake. Lho pakne ra modar. Kok modar piye? Ya antel mak diyeng ngene ra modar apa? Ora ae rono. Aku bapake. Ya. Bun. Monggo. Sopo cah? Lho ki kok malah guyu. Kowe iku teko iku ape maling tapi lha apa? Lah me bodho. Umume ya uluk salam, assalamualaikum, aku jawab. Oh ngono. Iya. Sekolahmu ora lulus mulane ulah hulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, Iya, Cung. yuk sepura ya, Pak. Heeh. Linggih kok malah. Heh? Linggih. Dodok barang. Karo bapake kok ora linggih. Matane wong bocah iki. Linggih. Ngadekno lho ya. Iya. Aku nek anjene ra iso ngadekno ndara nggir gunung nak kon mek dongkrak le. Mateng aku. Pakane karo anake gedhe anake. Pak, Heeh. yuk sepura ya, Pak. Ing dina riyaya iki anakmu lanang ki akeh lupute, Pak. Iya, Cung. Tak namo, Cung. Wong tuwa nek duwe salah yo njaluk ngapura ya, Cung. Iki bojoku gak melok njaluk meling kon nyepura, Pak. Bojomu ra melok barang. Lho, ya tak sepura, Cung. Tak sepura. Iki adikku wedok ya gak melok. Adimu barang ora melok. Ya, Cung, tak sepura. Bapak yo tak sepura, Cung. Pak, matiem kapan ya, Pak? Kok takok matiku. Njaluk sepura, apa ngeki sepura sirah kok mau kamplengi? Masuting ngene lho. Umume dak alus iya cung lek ora Tau piye? peh sire gedhe ya tak sepura cung Iku jel wong mbur nggo tangan. Kene. Apa nggo sikil, apa nggo sikil. Omong amelek kok iso sing apik
badan iku ya sing apik karo bapake. Kowe iso ngadeg, Mbur. Wong-wong tuwa iso aku. Kendo kabeh iki kok. Iso ora iso ngadeg. Ngomong ameh. Wong kok iso angger gambleh iki ya matur suwun karo Pak Keok. Kok Pak Keok piye le? Pak Man. Nggih. Lah terkenale ning jeruk Man Keok kok. Pak Man. Heeh. Iki syukuran, Bur. Alhamdulillah. Nggih. Pak Man iki idete kok Mar. Apa iku? Iki duwite turah. Heeh, alhamdulillah. Anggap ketoprak. Muga-muga ketularan, Bur. Apa? Ketularan kaya Pak Man ngene iki. Rupane Nduk, ya rupane sak barang ndeng ae. maku ketularan Sugiya ya Mar. Lah iya aku ora ya iya. Wong kok iso ya seger warase. Iya, Mbur. Didongakno kabeh Pak Man sing keluarga. Heeh. Rezekine sansaya banyu mili. Amin. Iki nyenengno wong akeh Pak Man. Heeh. Tunggale ya sedekah. Ya ta? Mak-makmu barang aku jane ning kene iki sungkan kok, Mas. Sungkan piye? Kancaku akeh putri ndelok ta ora lah, Cah? Gak ndelok, Mak. Mboten. Ning omah, Bur. Lho jebule kancaku SMA ya entuk kene nguri iki kok. Heeh. Yayan. Yayan jenenge. Jenenge Yayan, bocah gedhe dhuwur aku ndelok ngantek dangak ngene kok. Iya, oke mang berarti badan neme Yayan. Badan aku Ning Mas. jero mae. Heeh. Walah jajane enak-enak ya. Walah jos tenan ana putih-putih ning jero lotong. Aku leh ku ngemek bareng gugup. Heeh. Tak kerwek tak pangan malah. Pangan enak. Wah, enak apa? Lah apa? Remason nih. Kapur brus apa? Kok jajan kok remason ngapur barus. Pur barus. Heeh. Lah kok ana? Oh ya ora roh, jenenge wong gugup. Heeh. Lodonge iku ning ngisor meja, batin kok kok ana jajan nek ning ngisor meja aku ngono. Iya. Tak unggahno. Malah kapur brus. Apa? Kapur barus. Kapur barus. Heeh. Ngangen aku mar karo wong kene mar. Kangen, Bur. Heeh. Nek sedekah laut kok ora toprak jeruk kene lah cah. Sok bakale toprak jeruk. Alhamdulillah. Dagangane aku tok. Aku Jare mati. aja medeni wong. Jarene mak-mak iki mau. Kowe ngalep patiku kowe seneng bojoku. Sapa? Ora, Mbur. Lah apa? Apa? Wong kok diaturi sing kepenak rengeng-rengengan apa? Diaturi apa? Mbah, Heeh, iki kapung ana Mas Mentos. ana no. Nggih niki diaturi lagu. Iki apa ya ta? Rungiting asmara, Mas. Jaluk Amit karo Mas Mentos. Amit ngono.